Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo aku Arjun Aditya ning channel Aditya Arjun. Saiki aku arep nggawe tutorial kepinggir saka channel Aditya Arjun. Cara tutorialnya yaiku cara nggawe video burine ana tulisane. Kang ngene lho. Ya kang ini iki. Kang ini dia. Nah, piye carane? Lah, kanca-kanca kudu duwe aplikasi jenenge KineMaster. KineMaster gue goleke ana ning Play Store ya iso, ning Google ya iso. Ya. Nah, langsung wae ning dia. Ning tutorial. Kusuk. Lali. Intro dhisik lur. Nah, wis intro lur. Yuk, saiki langsung mlebu ae ning tutorial. Let's go, bro. Nah, wis duwe bahan-bahane utamane aplikasi KineMaster karo videone karya sendiri. Langsung mlebu ae ning aplikasi KineMaster lan klik paling tengah iki. Ini ya lur. Nah, bar iki ana tujuane pilih aspek ratio. Aku pengen aspek rasionya 16:9. Nah, baru langsung pilih media. Nah, pilih media, golek video kamera, video semau lho. Karyamu sendiri maksudku. Dalih iki ya lho. Nah, wis, iki tak cilik wae wong dicontoh wae lho. Gak apa-apa kan? Nah, cilik iki aku mau mlebu ning pemotongan iki telur. Kayak ngene, wis telur. Nah, lah kok kene sih, kok ngopo? Krungu ra lur. Ra ya. Sakit gak apa-apa sih. Oke, bar kuwi langsung mlebu lisan iki ya. Bar kuwi ngelek huruf teks atau T iki lho. Tawa T iki lho ya. Bar kuwi ketik wae denganmu. Soalnya aku channel YouTube-ku ya. Titinya nah ini lho, pergi pilih pergi ning huruf A. Kilo A gede lho ya. Pilih huruf A. Nah, coba mana rasanya huruf iki so download ning iki ya. Oke, wis. Nah, baru kuwi digedhekke ban luwih keren. Pergi mlebu ning penyampuran iki lho. Oke, baru gue pilih memperbanyak lo. Nah, ini kan terakhir tak lur. Nah, yang kita copy ya. DKI enak komputer bayangan di HP. Nah, jadi kita lur. Kalau jelas mana? Warnanya ganti, warnanya apa ya terserah kowe, abang, biru. Nah, jadi ini kan ini lur. Nah, ya diedit meneh. Nah, pengen tulis meneh iki lho. Video kita diklik ini, baru kuwi mlebu penyewaan warna iki. Woi. Ini sedikit kurang kena titik. Nah, coba aku rakit lur, gak apa-apa. Baru gue dipanjang ke. Ini kau ini lur. Siap. Oh ya lur, wis wae. Kalau ini sorry nak kurang jelas. Baru gue disimpan. Simpen iki. Simpen. Beli rasionya sing 710 sing HD lah. WP ekspor. Iya lur, iso ra? Nah, nak ra iso, nak kurang mudeng omongan ning kolom komentar ya lur. Apa DM wae ning Instagram Aditya Arjun. Linknya ning deskripsi wis ana ya. Lah, nak wis to, wis lagi tinggal kalian upload wae ning sosial media mau YouTube, ning Instagram, Facebook,
Lihat lah sih kok gue duwe aku nih. Aku Arjanida pamit undur diri. Sampai jumpa online video tutorial lainnya. Tak durungnya subscribe dhisik lur, like dhisik, lan komen dhisik ya. Share, utamanya share. Share. Dukung channel iki ben channel iki bisa berkembang. Soon see you next.